Iya. Nek ya tenan kok. Napa? Ora apa-apa. Sing tenan apa? Aku mung batin pas kowe memeni kae lho. Jemuri jereng pemean kae. Heeh. Ana sing tok keke nggon apa jenenge kae? Apa sing nggo memeni kae apa? Hanger. Mbuh. Aku yo batinku bodan gedene semono. Aku nggo jaket anak kowe cukup. Antil dasmu lho kowe. Apa ta? Ora ya. Asmu. Nggo gawe topine jenengan ya iso kok. Apa gah? Tak gaweke apa piye? Mah. Kok tak gawe sing rada muhak ngono lho. Muhak-muhak apa? Wong senene kok ngece. Wedan aku. Nek nggo rompi gelem nganggo piye? 6 kilane truk masa. Apa ta? Apa e? Tanganane iki jero, lho, 4, 6 wedan. Kok ya kabar ngilani? Apa kowe ra ono kok ya? Terus piye? Ayo 6 kilan. Njok jajal dinggo ora? Lho. Kurang sithik. Lakone dawa. Ya panuwunane biyen dek awak dhewe tinimbalan ana ing Banyumanik sing nggon lapangan kae ya Kresna Duta. Ning kae Gagrak Ngayuja. Heeh. Utawa disebut Wisanggeni Racut utawa Wisanggeni Mokswa. Oh, ha iki panitiane ngersake Kresna Duta ning sing beda versine. Ya. Ki biyen tenar lho reng nglakon iki luar biasa top jaman diasta dening Suwargi pepunden Sang Maestro Kinarta Sabda. Ha iya. Ayo karang ya dalang mumpuni. Ya njuk ngapura gong bengi iki kowe ora ngerol. Ora masalah. Aku ya kesel suwe-suwe terus. Golek bahan ki angel tenan e. Ha iya. Ya wis di ngapura ora apa-apa. Sing penting Kecamatan Banyumanik kene wis kepareng memetri budaya lumantar Pak Camat. Wah, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ha iya. Syukur bage ora ming iki ya ning iso setahun pisan ora awake dhewe sing ditimbali waton ana wayang iki sasane kaya wayang ki isih ditresnani karo para pandemen ya, Truk. Ha iya. Oh, Semarang ki luar biasa wis to. Nganti tekan jam yamene kursi ora ana sing kosong isih padha lenggah kabeh, malah akeh sing lenggah nang ngisor. Ha iya. Ku nek nandhake pancen do tresna karo wayang. Iya. Ora mung tresna karo hura-hura, ning tresna karo wayang. Heeh. Nyatane awake dhewe iki kategorine ora nganggo musik ya mung klasik-klasikan ya isih padha ditresnani. Lah iya. Mula awake dhewe wajib ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Tur dasare iki akeh nawala sing gurung iso diaturake, Truk. Iya. Kripik gedang, kripik tela, sithik dang waton rata. Kanggo nglipur penggaling para lenggah ana ing Banyumanik kene ya sinden-sinden ya isih kepareng isih padha melek yo ndak ora ben manfaat yo sindene ditutuki ya. Iya iya. Maksude dunekke. Ha dunekke iki men nyuwara ora dituthuk kaya gamelan kok. Heeh. Ha
iya. Ki eneng sing nyuwun mau isih sing urung iso diaturake bangsa Jineman Uler Kambang ana sing nyuwun. Heeh, sing cekar Mbak Ayu aku kelingan kowe mau maca. Iya. Terus podang kuning aku ya ngerti kowe maca. Iya. Terus sambel kemangi. Aku ngerti kowe ngulek. Lho. Maca kuwi wajib diaturake iki merga wis do kepanan nulis lagu ki wis saking tresnane awake dhewe terus. Heeh. Monggo bengi iki wayang ana loro. Ana loro, eneng loro. Eneng TBRS. Weh. Sing ngasta Mas Cahya Kuntadi. Dik Cahya Kuntadi. Heeh. Dhewe nang kene. Lah sesuk dalang TBRS karo kene iki bakal dadi siji sak panggung terus. Kapan, Kok? Tanggal 22 April nang alun-alun Magelang kuwi dalang lurus nggawa sak wiyaga sak gamelane dhewe-dhewe kabeh. Bareng sak panggung. Aku karo Mas Cahya Kuntadi. Wah, rame wi, rung karuan. Wah iya. Aja sok mestheke to. Heeh. Sing penting rawuh mresane. Iya. Dadi gagrak Yojo dicampur karo gagrak Jawa Tengah. Demben kowe isih tau karo adimu Sigit Rembang kae ning UNES. Heeh. Ayo sukses ya apik. Ya. Tegese nek wis kelir loro ki ora kalah-kalahan ning manunggal dadi siji. Padha nguripke paklirane dhewe-dhewe, anut kabisane dhewe-dhewe, saling membantu, saling mendukung. Ngono lho. Sing kelir loro ming merasa arep menjatuhkan mungsuhe wae. Ya, kaya dadi turnamen, kaya dadi kompetisi ora apik ah. Ya. Ngayoja dicampur karo Surakarta sesuk ning alun-alun Magelang. Ya. Piye rasane piye kahanane sesuk? Ya, wah jan selak kepengin tekan tanggal kuwi ya, Gong. Heeh. Selak kepengin bayaran barang kuwi. Ha iya. Sing baku rak kuwi ta. Ha iya. Dene wong nyambut gawe ya ta? Heeh. Yo karo tetembangan ndak wektune blandang engko. Ya. Mbak Ayu Purwalestari ana sing nyuwun Jineman Uler Kambang. Oh iya. Si ana kok tulisane tak golekke. Ya neng sing anyaran. Anyaran apa pindahan? Anyaran. Saking kafe Gepeng Ronde. Haji Damar Banyumanik nyuwun kadung tresna ngasta Mbak Tiwi. Menika wonten oleh-oleh wedang ronde sekedhik matur sembah nuwun. Ya. Wah, ya engko diaturake. Sing wigati Uler Kambang sih, monggo. Diaturake Mbak Ayu Purwalestari. Mbak Ayu Purwalestari. Heeh. Ya. Nuwun sewu, Pak. Piye? Niki wau jane panyuwunane Mbak Elisa. Heeh. Apa? Nggih. Oh, ya wis Elisa wae. Nggih. Ah, barang ya catetane. Endi to mau? Ki apa? Lho ki hak ta? Lho. Aduh, Elisa endi ki malah mlayu. Adus kok ya. Yo. Biasa wani ora sa? Cobi nggih, Pak. Ayo belajar Elisa soalé lagu-lagune sing dapalke bangsa Gubuk Asmara. Terus lali janjine pokoke nggo ngladeni kaum muda. Ya, ning iki ana sing njaluk Mbak Elisa. Ya diaturke ya. Eno sae datose. Aduh, lulu wis kangelan dipaitu ya lah gembus. Ye? Ya lah gembus. Ya lah gendok. Gembuse gendok. Tonyo mencelat. Ya lah gembus. Ya, mangga. Becik apa wong urip ning Panggrisawa Jineman Uler Kambang nganti rampung tukoke anting-anting. Amin. Oh, aja kuwatir. Tenan lho, Pak, disaksani jagat saisine lho. Ah iya, wis pokoke. Tak opekke gori cilik. wong urip ning halaman
terus. Ya. Kuti mene kacen ora pati ayu. Gambange kurang seru. Sing jeneng jineman ki sing wajib muni iki gender. Heeh. Siter gampang kok nuthuk males-malesan. Sing gampang. Sing gampang kok ikete beda ki ya go ngendi to. Arep nyanyi. Aja. Nembang. Le nyangking kleru. Saiki nganu kembali kepada apa peraturan. Iya. Takono kanca-kanca, nek iket surjan po jarik kleru kuwi rak wis kesepakatan dilongi 120. Waduh. Dilongi po nembang. Wedan. Asesek kuwi yoga. Nek carane kaya ngono kuwi kok ya. Wis pokoke mengkari nampa pira kuwi. Ya, mangga. Neno. Bebasane suwe. Jenenge apa kring uler kambang kuwi jaman semono ya sing ngripta sapa kowe karo aku ya ora ngerti ning tekan sprene kok isih penak banget ya Truk. Iya. Karang piye mbiyen ki nek nyipta lagu nyipta gendeng ki direwangi prihatin diwangi tapa brata poso mula gendinge ya digdaya dadi jineman dadi langgam ya langgam sing apik langgam sing ampuh. Iya tegese ampuh. Ora lekang dipangan jaman. Ora hancur di lebur jaman. Kata-katamu ki pita, Gur? Wis tok manut cangkemku to? Iya, iya. Ora usah tok paido aku ngene iki nek omong. Iya, iya, pancen ya tenan beda karo sing karangan instan-instan kuwi. Embane kaya kembang api, Truk. Iya. Sumet ya duer-duer dadi tontonan wis entek kembang apine ya wis ora dunekke kesusul sing liyane. Pancen ya bener kok ya Gong. Mulane kuwi ya disambung ya. Pamundhutane isih akeh ya. Sekalian ngaturke sapa? Mbak Tiwi. Oh ya. Ayo jumeneng. Heeh. Nyuwun kadung tresna iki pamundhutan saka sapa iki mau sing anyar iki. Ha iki. Ya. Kadung tresna lumayan iki. Ya. Ketoke ketan loro iki ketok. Oh ya tampil ngerti-ngerti ya. Mbondeng wis tampan ana. Rejeki iki disyukuri. Iya. Sepira-sepira disyukuri rasa ngresula ndak di stop rezekine karo sing kuwasa. Ya. Kadung tresna diaturake. Ya. Nah, salah to le nganu lendang. Lendang iki ditumpangke ning tangan. Nah, ngono kuwi. Oh, nggo jaga-jaga nek umbele metu. Ayo. Jijiki kong. Ya.
Kadung tresna mangga. Seka sapa ki mau? Pak Gepeng Ronde. Ya. Rina wangi tati-ati Sindenmu yono sing lembah manah halus. Ayo carane woh ki nek diwik ki ya anggur. Wah iya. Ora macem-macem rasane, hanya satu rasa. Ya kuwi anggur 5.000. Ora nganggo 5.000. Ora nganggo to, ora nganggo. Nek Ika ki ya buah naga. Heeh. Di irisa kae jeroane ya abang. Ha iya. Nek Orisa iki salak, wonge keras. Wo. Kulite Elisa iki wonge keras. Salak. Heeh. Nek Ganes ki ceplukan. Ha iya. Cilik tukul ning sawah, goleki cah cilik-cilik kae. Ning ya kuwi enak lho, Gong, kuwi malah sok arang tukule lho saiki. Nek Tatin ki blewah. Heeh. Sigar set langsung metu banyune mak pyoh. Awak gembur-gembur kaya ngono. Ayu semangkat tanpa biji. Nah. Nek Neti ki klengkeng. Oh. Klengkeng Singapura. Wah. Iya. Nek Prastiwi ki pace. Ya aja ngece, paceo kae iki pace iki iso dienggo tamba bludrek. Ayo dadi dhewe menyediani wong bludrek-bludrek kuwi. Ya. tanpa dahar tanpa nendra nenanone kayung yon marang selirane tansah kumawanging netra jero ati kadung tresna neno tan liya amung sliramu satemah lara asmara lamat wis katon tejane monggo ya lamat wis katon tejane yen ora keseron gambange dong rangkep kele
Nena nena Pacane sarwa asri sing ngendang jahe ponge nganti loro. Oh iya. Anggere sing siji ngendang, sing siji nang burine ndonga. Ah iya. Duh Gusti paring ana wilujeng kendanganipun rencang kula menika mboten kesasar tekan pundi-pundi. Duh Gusti paring ana slamet. Kanggere ning nang ning kluntak. Jang terus sing buri alhamdulillah amin. Apa? Oh, ayo karang kanca-kancaku ki sebaya mati kok. Oh. Dadi saling mendukung kanca-kancane. Mau pas jineman mau sing muni ming gender, siter, sentrem, gambang. Heeh. Liyane meneng kuwi do meneng kabeh to, ndonga kabeh. Oh. Mugi-mugi rusak ngono mugi-mugi bubrok. Lambene Bagong iki warna-warna wae ra. Ya. Podang kuning. Heeh. Diaturake, Go. Sindane langsung loro wae, Truk. Ya. Tatin karo Ganes wis ben padu cah loro iki. Sing siji gedhe, sing siji cilik. Ayo, jumeneng. Ayo, ling buka wedang engko, ling ngombe engko. Ayo. Ayo, semprotke.
Wis kebacut mecucuke. Heeh. Ayo cah loro, ya men adil. Ha iya, wah. Sing siji cilik iki sik sedulur iki. Oh. Sindenmu ki sik sedulur kabeh to. Isih seniman ki tunggal Mbah. Oh, to. Si apa jenenge iki Prastiwi iki nek karo Neti iki misan. Oh. Batu misan. Batu nisan cengelmu kuwi ora. Misan ki aku ora ngerti kok ya. Heeh. Ah si Tatin karo Ganes ki sepupu. Oh. Sepupu. Apa kowe njuk ngematke pupu? Ora apa-apa. Hah? Ora apa-apa. Rasa wedi. Mboten, Pak. Ora piye? Rasa wedi. Podang kuning, Pak. Heh? Podang kuning. Engko sikik kok kesusu-susu. Kowe kok kaya ngrotok to jajar Tatin. Ngampet, Pak. Matke rene, nek omong-omongan ki Ora kok. Ah. lah piye? Rasa wedi kok ya. Ora piye-piye, Pak. Mbok ora piye-piye, Mbak. Ya, sing Kowe kok suwe. dhuwur mripatmu ki ana apane? Oh, tai lalat. Pinjel, Pak. Pinjul. Padha bojoku ning anu bun-bunane ya ana tai kucing. Ora ditimpal, engko ambu-ambu. Maksudnya piye kuwi? Tai lalat kok tai kucing ora. Ayo. Podang kuning, bawane didum adil rasah bengkerengan. Ya. Nggih, Sedulur tunggal sepupu ki rasah bengkerengan. Cadirono, Nes. Nggih, Mbak. Alah dene kowe karo Pak Camat wani kok mung karo nangka blonyoh kaya ngono kok. Sopo? Kowe kuwi Aku apa? nangka blonyoh. Pangko blonyahe piye? Kowe didol bar pring surat kae lho. Bar pring surat kae nggon pas menggok-menggok kae, wo kalau tati didelehke sak nggon-nggon. Aja ngono do bayangke tenan lho. Do bayangke. Bayangke piye? Nek aku dijejer nang kono. Ayo ora masalah. Lambemu yu. Ayo. Sing ngedram kae lho kemantil. Bawane apa? Apa cenggih, Pak? Ayo podang kuning ki apa kok dadak? Apa podang kuning bawane? Ayo gak. Nggih poceng mawon sing cendak nggih. Ya, sakaremu. Kowe kok tegang banget to, Nes? Ngampet, Pak. Ngampet Ngampet apa? Ngampet maem. Enggak, Pak, genjo. Ayo. Genjo. Bahasane yo genjo. Ya. Aku bingung saben dina mikir Bingung aku kan manuk. Sapa? Maksude oceh-ocehan ning omahmu ki pirang-pirang ngono lho. Dilongi didol apa piye? Heeh. Kula ora ndi manuk kok. Hasil ting grandul kae. Neng omah ki setok centelke pirang-pirang. Oh, pemean apa kae? Kae pitik lho, Pak. Wo, lah edan to pitik kuwi di. Lah, nek pitik kuthuk niku aja do dicantelke nek tengen kula ben aja mati no lho. Oh, ayo. Enes. Kae dong apa ta rame dhewe? Ngefan ora kowe. Wiyaga ki akeh sing ngefan kok ning ra kesampean. Lah jeng napa? Kaya ta sing ngenong barang kae. Anggere weruh kowe tampil ngadeg ra terus ngecas. Jare nek gedhe ngomah wae ana. Ah iya. Apa? Piye, Jo? Iya. Nek ya tenan kok. Napa? Ora apa-apa. Sing tenan apa? Aku mung batin pas kowe memeni kae lho. Jemuri jereng pemean kae. Heeh, ana sing tok keke nggon apa jenenge kae?
Apa sing nggo memene kae apa? Hanger. Wuh. Aku yo batinku bodan gedene semono. Aku nggo jaket anakku wis cukup. Antil dasmu lho kowe. Apa ta? Ora ya. Asmu. Nggo gawe topine jenengan ya iso kok. Apa gah? Tak gaweke apa piye? Mah. Kok tak gawe sing rada muhak ngono lho. Moha-moha apa? Wong senengane kok ngece. Wedan aku. Nek nggo rompi gelem nganggo piye? 6 kilane truk masa. Apa ta? Apa e? Tanganane iki jero, lho, 4, 6 wedan. Kok ya kabar ngilani? Apa kowe ra ono kok ya? Terus piye? Ayo 6 kilan men. Jajal dinggo ora? Lho. Nek dinggo apik lho. Ayo gek terus ke tembake. Ayo jatahe ganes kok. Ayo nek. Gemble-gemble, Pak. Apa wi gemble-gemble? Enek gemble-gemble iki ora saru kok wawu-wawu. Lah ya apa? Gemble-gemble iki tembung apa? Jenengan gemble-gemble iki gedhe ning rapi. Heeh. Nah niku jenengane gemble-gemble nek carane Banyumas kewer-kewer, Lek. Lambemu karo atimu kok beda? Gedhe ning rapi, ketoke ora ngono lho. Anjak lambeku ora cocok. Ah coba didinggo ganes rak tekan pundak. Kowe arep jajal apa piye? Iki kaya malah kaya klambi munyuk ae lho. Lek nganggo terus piye? Ngawur. Demit Bagong kaya lambene. Pancen lambene Bagong. Heeh. Heeh piye? Ora piye-piye. Ayo gawe. Mikir manuk podang. Sing kaya ganes iki pancen lain daripada yang lain. Heeh. Mikir manuk podang. Heeh. Niya malah cengkok sing prasaja ngono kuwi. Heeh. Ya terus Tin. Gawe Oh ya wis terus Nes. kira keteng ngati. Terus Terus apa? aku dientekke kok. Nora mendo sun pikatku lote bendo. Ya. Mangga salah setunggal. Esuk awan nang omah. Mangga. Esuk awan ning omah wis ora rasa. Ya. Juga sing apik Nes.
Matur suwun Mbak Tatin karo Mbak Ganes. Ya. Sing munggah alon-alon. Ya. Terus sabanjure iki ana pamundutan terus. Ya. Ora ngira. Heeh. Ki karyane maestro saka Semarang kene Kinarto Sabda. Ya awake dhewe wajib ngeling-eling terus. Ya, ya wajibe pancen ngono. Dibukani saka Bonang terus sing nembang Kur Sinden 8. ya. Surup surya wangine wastaka. Heeh. Wangine wastaka. Ora munggah to? Ora. Bijine elek. Kaya modar kowe. Ya. Ya coba Diprung dong dong meng dong ding brong. ya. Kena ora awak dhewe sing eling-eling ndak cures ya terus. Ya. Engko ndak ilang. Mangga, ya. Siji dadi loro dadi telu to? Ya. Wis diaturake. Heeh. Awak dhewe aja nganti ketungkul suka-suka parisuka. Heeh. Mengko ndak lakone ora rampung ming diketok-ketok ndak ora prayoga. Ya. Mergo iki dibutuhake tenan. Yo. Iki wis arep tumampak perang Bratawuda. Apa? Bratawuda Jaya dibangun. Bratawuda Jaya dibangun dengan Bratayuda Jaya. Heeh. Wis omahku wis tak kosongke terus. Wah. Bojoku aulih ki nang Maratuwa. Ya aku arep melu perang Bratayuda. Ya syukur. Mula linggis pacul arit tak gawa kabeh. Sandangku wis tak obong. Tak nggo tabuk tawuring peperangan. Kemenangane Ndara-ndara Kurawa. Pandhawa. Pandhawa. Nek ngomong ora watun ngomong dipikir Kakang. Ayo.
Amarga iki Sinuwun Darawati wis dadi duta Gedung Pamungkas. Dadi pengawakaning Pandhawa. Katandha Sinuwun Darawati iki nek gagar wigar nggone nanjake negara Ngastina ateges bakal nglakon pecah perang gedhe ya kuwi ning Tegal Senggotan. Tegal Kurusetra antaraning Pandhawa lan Kurawa, Tru. Kira-kira menang endi ya, Tru? Oh, semen mbuh nek cara kowe menang endi, Gong? Nah, ketoke menang Pandhawa. Oh, sebabe Pandhawa soalé pahitane akeh. Lho kok perang kok nganggo pahitan barang? Oh ya, Dik. Pandhawa mergane jujur. Becik lan utama tumindake. Ora ana ala tumama neng becik, Tru. Iya, ya wis. Karepe-arep piye? Sowan ning negara Wirata manjing dadi para prajurit. Awake dhewe ming gaweke wedang senopati, gaweke wedang para prajurit ning termasuk pejuang. Ya. Ya, ya Reng, mangkat Reng. Kowe engko tak puja-pujake mati neng Reng. Biar ngapa ta jane kok nggigi mangsa patiku iki. Aku sayang karo bojomu ya. Andel ora. Kowe caone kate kaya ngono lho. Dek kakangne barang kok ngawur. Kebaca seneng aku. Ayo buncal ora aja oleh-oleh yo. Iya. Lengeng driya mangu kong kandruan. Pandan moncar tinon lir kekonang surem sorot etan badang kasoran pacaring purnaming kekono dasari mangsa katiga laju lampahing kreta Kyai Jaladara wis katingal saka katebian sigra nyasmitani nata ing Darawati lawan ingkang rayi satra ing garba ruji anyeblak punang cambuk temah melajar gemprang lakuning rata Kyai Jaladara anjajari rata titianing nata ing ngawangga mulat nata Darawati sigra malembar panunggal sak rata lawan ingkang rayi nata ing ngawangga.
Kalugon laguning lekas lukita linuting kidung katung kadereng hamomong memangun manah rahayu dadosaken kejut raos ing manahipun ingkang rayi ing Awangga Koko Prabu kepalang kula kanturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Yai Karna datumpah karya bombong penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan semuradi kaget raos ing manahipun ingkang rayi ing Awangga menapa ta sababipun dene lampahing kreta saking negari Ngawangga jinajaran kreta Kyai Jaladara tumuli paduka Kanjeng Koko Prabu malembar nunggal sakrata kelawan ingkang rayi Ngawangga. Sasampunipun mekaten tumuli paduka paring sasmita dhateng kusir kinarya angendelaken lampahing rata Koko Prabu wonten menapa Yayi? Pun Kakang usuwan ana ing negara Ngastina. Wondene wigatine kinarya duta pengawakaning Pandhawa njabel negara Ngastina lan Indraprastha sak jajane saka panguwasaning Yai Prabu Duryudana. Nadyan sawaning pun Kakang Praja Ngastina kinantenan Jawata catur parandene pancen wangkot bebasan Gunung Waja penggaling Yai Prabu Ngastina. Nggone ngukuhi negara Ngastina lan Indraprastha sak jajane mula ora bakal bisa diselaki meneh. Ora suwe meneh bakal katandha tumapaking perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Wonten sambetan menapa dening paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh mekaten karna kula wonten paring adhawuh. Tumapaking perang gedhe Bratayuda iki mengko peperangan ing antaraning Pandhawa lan Kurawa. Monggo kabeh wis padha dadi paseksen. Lamun sira Yayi kuwi tetela dadi kadanging para Pandhawa. Nuwun mapunten. Ingkang paring mangandikan mekaten menika sinten? Lho, Karna. Ibumu kuwi tunggal kelawan para Pandhawa, sira Yayi kuwi tunggal wadah karo Yayi Punta Werkudara padine Janaka. Menawi wiwit alit kula menika dipun lairaken dening Kanjeng Ibu Kunthi, tumunten kula dipun gula wentah. Nuwun mapunten Koko Prabu. Lelampahan ingkang dumados menika boten kados mekaten lelampahan ingkang badhe dumados. Lire piye? Wiwit lair kula dipun pisahaken dening Kanjeng Ibu. Tumunten kula dipun gula wentah dening Bapa Adirata lan Biyung Nada. Samangke tumunten kula dados nalindra wonten negari Ngawangga saha kula dipun sengkaken ngaluhur pinaringan kamukten dening Yai Prabu Duryudana. Inggih menika dados nalindra wonten negari Ngawangga saha kula Sri Nugraha dados senopati. Ateges kamuktanipun ingkang rayi Ngawangga menika Yai Prabu Duryudana ingkang peparing mila kula nuwun pamunten. Menawi paduka Kanjeng Koko Prabu tumulun paring dawuh dhateng ingkang rayi Ngawangga. Bilih mapaking perang ageng Bratayuda Jaya Binangun menika peperangan antawisipun Kurawa lan Pandhawa kula sampun mangertos. Iya. Sira Yayi pancen wis ngerti. Saiki ngene. Pun Kakang prapta ing negara Ngawangga iki sayekti mung bangke nanjihake kelawan sira Yayi Karna ing Ngawangga. Babagan perkawis sesuk Bratayuda kuwi sira Yayi melu ngendi? Nuwun pamunten. Keng menapa paduka paring dawuh mekaten Karna? Apa perlu tak ambali meneh kang dadi pangendikaning pun Kakang yen to sira kuwi tunggal wadah kelawan para Pandhawa. Nanging menika kewajibaning kasatriyan, kewajibaning senopati. Monggo kewajiban senopati utawi kewajibaning kasatriyan menika kedah dipun junjung inggil. Mboten mawas mengsah kula menika benjang sinten, kula tetep kedah majeng wonten ing pabaratan. Sira maju ning pabaratan kuwi ndepani sapa? Bab menika kula mboten saged matur Karna. Pun Kakang iki kadangmu. Mesti wae pun Kakang perlu ngerti sarta pun Kakang kepengin weruh sesuk sapa ingkang mbok belani. Ya itu, nek paduka Kanjeng Koko Prabu meksa dhateng ing rayi Ngawangga, kula pameksa badhe prasaja. Kuwi ingkang tak karepake. Nyuwun pangapunten. Nadyan jagat menika walik watu bebasan
langit menika manunggal kaliyan bumi, kula mboten badhe saged nilar dhateng para sata Kurawa mila. Samangke sampun jumbuh kaliyan prasetyaning manah kula, Koko Prabu. Sampun jumbuh dhateng tekating manahipun ingkang Yari Karna ing Ngawangga bilih benjang Bratayuda menika kula tetep tumut para sata Kurawa nyena pateni Yayi Prabu Duryudana ing Ngastina, Koko Prabu. Karna, apa aturmu mau ora kleru? Mboten. Dasarmu apa sira kok matur kaya mengkono? Apa sira Karna bakal mentala nyumurupi patining para Pandhawa saka tanganing kadangku Yayi Karna ing Ngawangga, Koko Prabu? Nuwun sewu. Kenging menapa paduka paring dawuh ing mekaten? Sapa ta ingkang bisa napaki kridane Nalendra ing Ngawangga? Kula nyuwun pangapunten. Kula nyuwun pangapunten. Nadyan jagat menika sampun dados paseksen dhateng kekiyatanipun ingkang ngrayi Ngawangga, nanging menapa ingkang kula sampun ngaturaken menika kala wau jumbuh kaliyan menapa sampun dados petanganipun ingkang ngrayi Ngawangga. Petungan sing piye, Koko Prabu? Nuwun sewu. Sepisan Yayi Prabu Duryudana menika mboten badhe wantun Bratayuda menawi kula mboten angojoki saben dinten. Memah Yayi Prabu Duryudana menika mangke mboten nggadahi watak kados mekaten menika menawi saben dinten kula menika mboten tansah ngojok-ojoki dhateng tingkah lampahipun Nalendra Ngastina supados nggadahi raos gething kebur sengit dhateng para Pandhawa. Sabab inggih wonten madyaning Bratayuda menika ingkang kula antu-antu tumapaking gati perang ageng wonten Tegal Kurkasetra. Yen ngono siadi nggih mangsa gelak wanci patining para Pandhawa. Mboten ngaten, nuwun sewu to. Kula atur midhangetaken menawi dados saturipun ingkang rayi Ngawangga, Koko Prabu. Pandhawa menika gangsal. Mongko Narpati Basukarna menika sedaya sampun priksa, nadyan kula menika dereng nate sumungkem wonten kersanipun Kanjengipun nanging sedaya sampun sami priksa bilih Nalendra Ngawangga menika atmajanipun Dewi Kunti Talibrata mila kula sampun prasetya menapa ing kula tindakaken menika kula mboten kepengin dipun titeni dhateng sinten-sinten namung pangajaping manah kula jagat mugi neksenana dhateng kasatriyanipun ingkang rayi Ngawangga. Sepisan kula ngajab Bratayuda Jaya Binangun menika setunggal. Kamurkanipun Yayi Prabu Duryudana sakurawanipun menika mboten badhe sirna menawi mboten sareng kaliyan ingkang sinandhangan menika angka sepisan. Dados wonten perang ageng Bratayuda menika mangke badhe katandha sirnaning angkara murka saking tanganipun para Pandhawa. Piye bisane sirna yen to siadi madeg Senopati? Menawi kula madeg Senopati upami kula saged menang kalian kadang kula Janaka Pandhawa mboten godhang. Lho, kok ora godhang tasih ganep gangsal. Klebet kula menika ugi peranganipun para Pandhawa. Nanging menawi ingkang rayi Ngawangga ingkang pejah, Pandhawa tetep gangsal. Sabanjure, nuwun pangapunten. Lalampan kula ingkang mataun-taun kula tindakaken wonten Garing Sedana menika estunipun menawi dipun petang menika tandha sih tresna kula dhateng para Pandhawa. Mergi wonten Bratayuda menika mangke badhe katandha sirnaning angkara murka ateges ing nggadahi watak angkara murka. Yayi Prabu Duryudana sak kadang-kadang kula menika badhe sirna. Menawi Kurawa sirna Negaring Sedana menika wangsul dhateng panguwasipun para Pandhawa, Indraprastha sak jajanipun menika wangsul dhateng panguwasipun para Pandhawa. Menawi sak mangke kula pejah, Pandhawa tasih ganep. Menawi Janaka ingkang pejah, Pandhawa tasih ganep. Mila Yayi. Kang mangkono siadi matura ingkang cetha aja mbok kalang-kalang supaya enggal cetha penampanipun Kakang Koko Prabu. Nuwun pangapunten. Wosing Rembag mboten badhe kula pados ukara ingkang sak mangke namung badhe damel bingung penggalih paduka. Ngaten kemawon. Ngaten kemawon. Kemenanganing para Pandhawa timbuling watak sadu budi ing mapan wonten ing jagat menika estunipun namung badhe kula tomboki nganti inggih menika bondo kula ingkang ngawis piyambak. Lho, kok ngono? Inggih. Mergi kula ikhlas. Tumapaing perang ageng menika mangke kula menang menapa kalah menika mangke gumantung wonten ing peperangan. Upami kula pejah, kula ikhlas ateges Pandhawa ingkang badhe unggul.
Kula ikhlas lahir batin mila tansah kula ngajaki dhateng Kyai Prabu Dirudana supados wonten Bratayuda menika krana tresna kula dhateng para Pandhawa menapa Kakang Prabu sampun saged maos batos kula. Aduh, Karna adhiku diadhiku. Oh. Yayi kadangipun Kakang, ora ngira jebul semono lungiting bebudenmu. Nggonmu nyorohake jiwa kasatriyanmu kirara jejeking kautaman lan bebener. Kanthi cara sira Yayi manunggal kelawan wong watak angkara budi candala. Karna kadangipun Kakang, yen to pancen kaya mengkono apa kang dadi niating Siadi, samengko bakal ndak aturake marang kadang-kadangku Pandhawa. Kakang Prabu, sampun ngantos menapa ing sampun maduka mangertosi menika dipun aturaken dhateng sinten kemawon sampun ngantos sumados sakmangke jagat menika sakmangke badhe nandha dhateng kados menapa kasetyaning Basukarna dhateng jiwa kasatriyan kula Kakang Prabu. Ya Sang Dewi Kunthi Priwisnya minangka dadi duta pengawakaning Pandhawa nanjehaken negaring Astina parandene sakmangke dipun damel sakit penggalipun dening Natangastina Prabu Duryudana keplalah karantaning Tyas Sang Dewi Kunthi datan kondur wonten negari Wirata parandene kendel wonten ing panggombakan. Sawetawis ngenya karuna Sang Kunthi Talibrata kendel madyaning pendhapi kadipaten ing panggombakan datan mobah datan musik tanah ingkang gumana wonten ing penggaling Sang Prita kejawi perang ageng Bratayuda gumana citraning ingkang putra Sang Karna Basusena ingkang pranyotan madyaning Sang Dewi Kunthi Talibrata ing pengajap saderengipun perang dumados Sang Kunthi kepengin kepanggya kelawan ingkang putra Sang Basusena dadak sakoleng mangke kagiat Sang Dewi Kunthi dupi midhanget gumriting roda kreta kendel sak ngajenging Puraya gapura kadipaten ing panggombakan dupi saksana sinten ingkang mandhap saking kreta persasat kaya sinambring gelap lepat penggaling Sang Dewi Kunthi bilih menika ingkang putra Sang Basukarna Sigoranjele kepati Sang Prita anakku Karna. Oh suram Tiwangkara kinggen lir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kocamrah nyomaratani Karna anakku
Wiwit aku sowan ngersaning Duryudana, tanana ingkang dak goleki kejaba mung sira Atmajaku Basukarna. Padha kanthi raharja sapraptamu inggih pangestunipun Paduka Gusti Ayu Dewi Kunthi kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kena ngapa dadak nganggo sesebutan Gusti Ayu Dewi Kunthi? Ternyatane aku kowe ingkang ngandhut kelawan kowe karna inggih kedah mekaten lampahan kedah kula lampahi Gusti Ayu karna aku ibumu. Aku ingkang nglairake kelawan kowe karna upamiya jagat menika sampun dados paseksen bilih panjenengan menika ibu kula. Nanging kula nuwun sewu mboten ateges kula nglepataken dhateng Paduka Kanjeng Ibu. Wiwit kula sumurup dhateng Padang Hawa, kula nyumurupi dhateng gelaring jagat miwah seming rembulan. Kula dereng nampi taute nampi pangudangipun Kanjeng Ibu. Miwah kula dereng nante dipun lela-lela dhateng jejering ibu ingkang limrahipun sami tresna dhateng atmajanipun. Nanging kula dipun bucal wonten ing Bengawan Gangga tumunten dipun manggihaken dhateng pun Bapa Adirata lan Ibiyung Nada ingkang kula wentah kelawan ingkang putra pun Karna wiwit kula menika kuncung ngantos gelung Wijabang ngantos Laprak. Nanging kowe Atmajaku Karna aja ngewak-ewakake. Nyebuta kelawan Kanjeng Ibu, jumbo kelawan jejering Kunthi kelawan sira Basukarna. Inggih, menawi dipun dawuhaken mekaten kula namung kantun ndederek. Menawi keparengipun Paduka Kanjeng Ibu kados mekaten kula namung nderek kowe Atmajaku tenan inggih Ibu. Apa ta sababe dene sira kulup tumuli sowan ning panggombakan kadreng raos sing manah kula namung badhe ngaturaken sungkem kula ingkang pungkasan. Kula namung badhe ngaturaken sungkem kula ingkang sepisan lan menika ingkang pungkasan. Kowe arep ngopo, Ibu? Sekedhap malih badhe tumapak perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Samangke kula nyuwun berkah pangestunipun Kanjeng Ibu, kula sabadhe pangkat tapa. Mewah kula mboten badhe jugar anggen kula nglampahi tapa menawi Kurusetra dereng banjir getih, ganggeng rambut krikil untu. Dereng campur perang antawisipun kadang-kadang kula Pandhawa lawan Sata Kurawa. Karna wonten maring adhawuh yen to pancen kaya mengkono pun ibu bakal paring pangestu nanging mung kepengin ngerti ibumu. Sesuk Bratayuda kowe melu ngendi karna bab perkawis menika pitanganipun ingkang putra pun Karna. Napa sababe kowe ora prasaja lawan pun ibu? Inggih, mangke gampil, ora perkara gampang. Nanging kowe kudu prasaja karo ibumu aku. Menawi kula waloka menapa mboten dados kejot penggalipun Kanjeng Ibu. Karna anakku, mestine aku mung kepengin ngerti besok Bratayuda kowe melu ngendi, Ibu. Menawi dipun peksa, mari paksa kula badhe waloka. Diwale-wale menapa netepi dhateng jiwaning kasatriyan, jiwaning senopati ingkang sampun kula lampahi. Kula nyuwun pangapunten. Benjang tumampahi perang ageng Bratayuda kula menika tetep mbelani para Sata Kurawa, mengsak lan kadang-kadang kula para Pandhawa Kanjeng Ibu. Oh. Dewa Arkodara Janaka ora ngira babar pisan yen to patimu bakal mati saka tanganing dulurmu tuwa. Anakku nggih, anakku. Ibu, mboten mekaten lampanipun. Mugi warga Paduka Kanjeng Ibu paring dawuh. Samangke Paduka Kanjeng Ibu sampun ngantos menggalih kados mekaten. Karna anakku yen pancen wis madhep
mantep kang dadi tekadmu nggonmu mbelani marang Sata Kurawa. Gendeng gedhe ning rasa tresna ibu lawan anak-anake Karna. Mbuh kaya ngapa wiranging ibumu Kunti, nanging aku ingkang njalukake kemenanganing Pandhawa. Aku njaluk marang kowe supaya adi-adimu tetep urip Narpati Basukarna. Aja nganti kowe mentala karo adi-adimu Pandhawa Karna. Aku ingkang nyuwunake kelawan kowe yen perlu supaya tetep urip anak-anakku, kowe matura karo Dewi Kunti. Apa kudu aku nyembah dramaaning Narpati Basukarna? Ibu, mboten mekaten Kanjeng Ibu. Nyuwun mapunten. Petanganipun Kanjeng Ibu sampun ngantos namung dumugi semanten. Rasa dadak kakehan gunem. Mara kowe matura kelawan aku apa ingkang kudu tak tindakake. Mboten. Kanjeng Ibu mboten kedah nglampahi sewiji-wiji. Namung samangke menapa ing sampun laturaken menika kala wau badhe katandha. Badhe katandha agenging tresna kula dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Lire kepiye dene kowe matur kaya mengkono? Inggih. Inggih. Mergi benjang tumapaking perang ageng Bratayuda menika kula ingkang pejah, Pandhawa ingkang menang. Kula ingkang pejah, Arjuna ingkang mimpang. Janaka, kowe ingkang bakal dadi mungsuhe Kakangmu Karna. Arjuna, patimu bakal disengkakake dening dulurmu tuwa. Ibu, nuwun pamunten to. Monggo to kula aturi nyaun nyuraos dhateng batos kula. Anggelak wanci nggih mangsa anggen kula tansah ngadhang tumapaking perang ageng menika. Krana agenging tresna kula dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa klebu Janaka Werkudara. Puntadewa menapa dene kembar. Menika kadang kula tresnani, nanging sabab apa kowe mbelani para Kurawa? Inggih. Margi menawi kula mboten mbelani dhateng Sata Kurawa, Kurawa mboten wantun perang Bratayuda. Miwah Yai Prabu Duryudana menika mboten wantun ngajangi perang ageng Bratayuda. Mila kanthi sarana kula nataaken jiwa raga kula menika kala wau saged dumados Bratayuda lan wonten ing madyaning Bratayuda menika kula pitados ala mboten badhe tumama ing becik. Tegesipun Kurawa sirna, Pandhawa menang. Kemenanganing para Pandhawa menika mangke estunipun badhe kula tatahi mawi raga utawi bandha kula ingkang awis piyambak. Inggih menika jiwa raga kula. Ibu, kula nyuwun pamit. Kula nyuwun pamit badhe pangkat tapa. Kula mboten badhe jugar. Anggen kula lampah tapa menawi Kurusetra dereng banjir getih, krikil untu ganggeng rambut ingkang sadengkul lebetipun Kanjeng Ibu. Anak Prabu Ndorowati. Lakon kudu kaya mengkene sampun kinurdat kedah mekaten. Tur malih menapa ingkang sampun dipun ngendikaaken utawi dipun aturaken ingkang putra kadang kula Yayi Karna Basusena menika kepara saestu. Bibi samangke sampun ngantos dipun getuni lelampahan menika jer sampun dados pinesti kodrating Wang Mahanasa. Monggo pitungkasipun kadang-kadang kula para Pandhawa supados kula kampir wonten ing panggombakan ing wigatos Amboyong Bibi Kunti kondur wonten negari Wirata. Mangestana para Pandhawa anggenipun sampun nggadahi pengajap anyabrang Bratayuda jaya binangun Kanjeng Bibi. Ya anakku nggih.
Enjang Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Putu Prabu Ndarawati. Iye Kanjeng Hyang. Bimbane kaya ngenteni sileming Palawa gabus kumambanging Sila Kresna. Piye? Mula kaki matur marang eyangmu ing Wirata. Iye Kanjeng Hyang. Nyata wangkot penggalipun Nyai Prabu Duryudana samangke ngekahi negari Ngastina lan Ngendraprasta sak jajanipun. Nadyan ingkang wayahing Ndarawati sampun budidaya parandening mangke gagar wigar tanantuk karya Werkudara. Nggih. Janaka wonten dawuh. Yayaji kula nyuwun mangapunten. Kula mboten saged rembagan ingkang sae amargi tingkah lampahipun Kadang Paduka Yai Prabu Ngastina. Ingkang pranyata sampun boten saged dipun dandosi penggalihipun. Mila sampun boten saged dipun selaki malih Pandhawa kedah nyabrang Bratayuda Jaya Binangun. Ya. Seta wonten timbaning ngadhawuh Kanjeng Rama. Sumengko pengawak Bodrandamar Sasi kowe sowan gita-gita sajak ana wigati ning apa? Gandeng sampun cetha ngendikanipun wayah kula ing Ndarawati. Inggih menika anak wayah Prabu Sri Bathara Kresna. Bilih wayah-wayah kula para Pandhawa badhe nglampahi perang ageng Bratayuda ngemuti dhateng lelabetanipun para Pandhawa. Dek kapan lan nalika sing endi? Nalika kramanipun Paman Kencaka Rupa lan Rupa Kenca menapa dene Raja Mala. Margi saking pambiyantinipun inggih menika Abdi Paduka Balawa ingkang boten sanes kejawi namung wayah kula pun Werkudara. Satemah negari Wirata tasih linenggan dening Kanjeng Rama. Mila kesaenanipun Pandhawa menika mbut badhe kula aturaken jiwa raganipun ingkang putra pun Seta. Sageta sak mangke kula kaparingana kalodhangan madeg Senopati Manglurah Prasata Kurawa. Waladalah anakku nggih. Utara wonten timbaning ngadhawuh. Gita-gita ana wong wigati ana apa? Ngemuti dhateng lebetanipun wayah-wayah kula Pandhawa. Nalika wonten kraman Nalindra inggih menika Prabu Susarman menawi boten saking pambiyantipun wayah kula Pandhawa inggih menika pun Balawa. Inggih boten sanes kejawi namung Werkudara. Tanwandi negari Wirata boten saged kados mekaten kawontenanipun. Mila kinarya malas kesaenanipun para Pandhawa. Kanjeng Rama klilanana ingkang putra punutara madeg suraning driya manjing Senopati wonten ing pabaratan. Weh. Rancangga apa kowe ora keri lawan kadang-kadangmu? Kanjeng Rama ngemuti lelabetanipun Abdi Paduka pun Werkudara nalika Manglurah inggih menika wadya bola saking negari Ngastina ingkang badhe anjungkeng kawibawan Paduka. Menawi boten saking wayah kula pun Werkudara Tanwandi negari Wirata sampun remuk bubuk dados rempun. Mila klilanana kula malas kesaenanipun wayah-wayah kula para Pandhawa. Sarana kula madeg Senopati Manglurah Sata Kurawa jagat Dewa Bathara jagat Pangestu-Nggara. Dara, nggih. Eyang-eyangmu Seta Utara lan Mransangka ingkang saguh madeg suraning driya. Ndhisiki manjing dadi Senopati. Atmajaku katelune tak lilakake. Upama menang ukupa kemenangan, upama mati ana ing pabaratan tetepa dadya jiwaning satriya ingkang bela nusa lan bangsa, bela bebener Werkudara. Wah, iya.